baik demi kebahagiaan dulur-dulurku semuanya, warga Bumi Balong Sumber Dadi Mantub Lamongan Jawa Timur, terkhusus untuk para tamu undangan sekalian dan juga untuk ibu-ibu tercantik-cantiknya, artis cantiknya Indonesia, tentunya bakal menemani panjenengan semuanya. Tentu masih ada Kurnia Production Audio, juga ada Fani Vanilla Yu Satria Indonesia untuk Anda. Terima kasih. Lagunya menopo Ibu? Oh, saya tiling-eling sih ya. Pokoknya sing renah kaya goreng, kaya sego goreng ngono ya, renyah ngono ya. Mas Heru, kaya sego goreng apa iku kira-kira lagune sing renyah ngono, kaya kerupuk ya, kruyuk-kruyuk, heeh. Iki piye iki dadi niki? Mbah, jaluk iki jenenge nyukrun telan. Lah bapak ngono. Jaluk sing kaya kerupuk renyah ngono jare. Ini requestnya lagu apa, Ibu? Requestnya lagu apa? Jaran goyang. Ora gelem jaran. Sing enak barek iki. Boleh bingung kabeh. Lho, Jaluk apa iku? Jaluk sing renyah. Waduh, Oke, nanti dikasih jangan ngetan ya. Oh, iku ae. Cocok mangan iwak ndok jangan ngetan. Dipersilakan semonggo bareng-bareng dengan Yu Satria, the best dangdut koplonya Indonesia. Ibunya maju dong. Ibunya maju dong. Tapi aja maju-maju bungkuk rogol. Terus aku diasingkan iki ceritanya, ya Allah. Karo aku Bu, karo aku. Lah ngene lho. Tuan rumahnya di tengah. Joko ketan ning prapatan balikan ning mantan, poco karo mancang anget-ngetan.